Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa SD Mugres ingkang kula tresnani menika. Sugeng pinanggih malih kaliyan kula Pak Sukarto ingkang badhe ngaturaken materi piwulang basa Jawa. Saderengipun kita lajengaken, monggo kita tansah ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. Pelajaran basa Jawa kelas 4 wulangan 5. Materine nambah kawruh bab unggah-ungguh basa. Tujuan pembelajaran dengan memperhatikan video pembelajaran ini diharapkan siswa dapat mengenal, memahami, dan menggunakan basa krama lugu, krama alus, utawa krama inggil dalam percakapan. Unggah-ungguh basa. Nalika ing wulangan sadurunge wis nate diandharake menawa bocah sing lagi ngomong tanpa nganggo paugeran utawa aturan basa sing bener iku dianggep bocah sing ora duwe tata krama utawa ora sopan. Mulane kita perlu migunakake unggah-ungguh basa ing pecelaton utawa ing percakapan. Manut wujude basa Jawa iku dibedakake dadi 4. Yaiku basa ngoko lugu, basa ngoko alus, basa krama lugu, lan sing nomor 4 basa krama alus. Nah, ing dina iki kita arep sinau ing bab sing nomor 3 lan nomor 4 yaiku basa krama lugu lan basa krama alus. Basa krama lugu utawa krama madya yaiku basa sing kabeh tembung-tembunge kabeh nganggo krama lugu utawa krama madya, ora kecampuran karo krama inggil. Nah, basa iki digunakake pecelaton antarane sapadha kanca sing tetep njaga tata krama. Kanca lawas sing ketemu maneh wis padha tuwane. Nah, tuladhane basa krama lugu utawa krama madya. Nah, contone kaya ngene. Lah Jawa ngeten mbok inggih sampeyan mboten wangsul riyin. Iki ana conto meneh. Kala wingi Pak Jamal sampun disukani sumerep. Sampeyan kesahipun kalian sinten kok mboten ngejak kula. Nah, iki contone basa krama lugu utawa krama madya. Ayo diterusake saiki basa krama alus utawa krama inggil. Yaiku basa sing tembung-tembunge nganggo tembung krama sing dicampur karo basa krama inggil manut paugeran sing wis gumathok. Nah, lumrahe basa krama alus iki utawa biasane digunakake pecelaton antarane utawa percakapan antara kanggo wong enom marang wong tuwa. Andhaan marang dhuwurane atau bawahan terhadap atasan. Wong tuwa marang wong tuwa nanging padha-padha ngajeni siji lan sijine. Jadi orang tua sama orang tua sama-sama saling menghormati. Iku migunakake basa krama alus utawa krama inggil. Nah, tuladhane kaya ngene. Basa krama alus utawa krama inggil. Lah wong Jawa ngeten mbok inggih panjenengan mboten kundur riyin.
Kala wingi Pak Jamal sampun diaturi pirsa. Panjenengan tindakipun kalian sinten kok mboten ngejak kula? Nah, iki kalimate padha karo sing tuladha basa krama madya kaya mau saiki diubah dadi krama inggil. Mulane iki diwenehi tandha huruf sing abang-abang iki nandhakake krama inggil. Kanggo gampangno sinau, iki ana sawetara tembung ukuh, krama madya lan krama inggil. Nah, bocah-bocah bisa sinau dhewe ing bukune. Buku pendamping basa Jawa kelas 4 semester 2 ing kaca 10 nganti 13 utawa halaman 10 sampai halaman 13. Contone kaya mangkene, basa ngukuh abot, basa krama madya awrat, basa krama inggil ya awrat. Nah, basa ngukuh ngadeg, krama madya ngadeg, krama inggile jumeneng lan sakteruse. Iki ya padha kaya kowe mau, kaya sing halaman ngarep mau. Iki ana tuladha ukara ing ngisor iki ana dadi ukara krama madya utawa krama lugu. Pak Jono duwe sapi 5. Nah, basa krama lugune Pak Jono nggadah lembu gangsal. Coba saiki diowahi dadi krama alus utawa krama inggil. Pak Jono duwe sapi 5. Pak Jono kagungan lembu gangsal. Coba saiki dibedakake antarane krama lugu lan krama alus. Nek krama lugu Pak Jono gadah, nek krama inggil Pak Jono kagungan. Nah, tugase bocah-bocah ukara ing ngisor iki ana dadi krama lugu utawa krama madya. Nomor 1, Mas, omamu ana ngendi? Nomor 2, Mbak Yatmi balik amarga udan. Balik iku padha karo bali, ya. 3, aku ngombe banyu 2 gelas. Nah, saiki sing ukara ing ngisor iki ana dadi basa krama alus. Iki ana 2. Bu Tuti nganggo jarit batik. Pak Lek Angga mulih amarga udan. Iki ditulis nang buku tulis, dijawab, diisi, banjur difoto, dikirimake marang guru basa Jawane dhewe-dhewe. Mekaten kala wau piwulang kita ing dinten menika. Mugia menapa ingkang sampun kita pelajari ndadosaken manfaat kangge kita sedaya. Monggo kita pungkasi kalian waosan alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.